mumungsu karo pakdemu. Kowe ora lahir batin Antasena. Ing atase kowe nyepeleke karo wong tuamu Mandura, kowe tak antem tak jotos. Mestine kowe kudune bales. Kewan kae wae kepengin males yen dipiloro karo menungso. Apa meneh kowe menungso? Lah kok dadi kowe ora bales karo Baladewa? Kowe nyepeleke karo aku. Kowe nyepeleke karo Nata Mandura ya ngono apa piye? Dhe aku isih ngajeni karo sampean. Aku bales karo sampean, aku ngejotos karo sampean, sampean ku kewirangan. Sampean isin tur ya aku ora ngerti tata krama. Jroning peperangan ora ana tata krama. Jroning peperangan ora ana isin, jroning peperangan anane mung kowe apa aku sing tekaning pati. Ayo, nek pancen nyoba karo Baladewa, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu lho, sampean sing dawuh, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu. Waduh, iki malah kesrimpet tang wayange. Tak nganggu guna aku dewi rusak-rusak orang nempuh ke. Ayo jatasan bola dewa nuwun sewu sambian singakon waduh sesane Ngubathara wayah loro jagat ila dal. Ora pangling iki kaya majaku ngrandu Gumbala. Antasena ingkang sumanan ing Prajing Darawati, nggir. Bocah bagus anakku cah Jarot. Antasena padha rarjo sak praptamu, nggir. Pangestune Pakde slamet tekan aku, Pakde. Aku ngaturke sembahku katur ya, Pakde. Iya, iya. Tak tampa pangestune awakmu ing Darawati tampan ana tak gegem dadiake jimat. Untuk sini bodoh rarjo sabrap tamu Pak di Manduro yo kok lengganing Darawati lu apa orang itu ini mengenai adikku kok begini gitu? Tau iya yo ayo nyun pangapura bilu jeng sowan gue Pak di aku ngatur ke sembahku katur yo tak tompo wah kok kaya katon mencorong men tuh iya untuk sini gawian kene kok Pak di wah wow, mulanya kok kaya mencirit reng neng meripat rasa disawang ngir katulan karo harjan rawuhipun paman Setyaki slamet tek aku aku ngaturke bekti katur ya paman nggih kula tampi dawa sami-sami ngir katulan karo harjan rawuhipun anggir Antasena Pakde Udawa slamet tek aku ngaturke bektiku katur ya Pakde dangu mboten rawuh wonten midoro kandhang ngir kewajiban kasatrian akeh Pakde ya sesuk kapan-kapan tak selakke aku tak sowan ning Widoro Kandang duwe apa wonten geblek kuwi lah seneng aku kuwi inggih sampun radi mambu yen udu patih tak jotos lho isane wong anak satriya kok di suku geblek rada mambu Dimas padha rajo sak pratamu Dimas kakak iya selamat tek aku Kang aku ngaturke begitu katur ya Kang tak tampa pengestu tampan ngono ya Dimas ya ndadekake jimat dayanana uripe Antasena Antasena piye janur gunung kadingaren sowan ning Prajing Darawati ana wigati apa sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakde Kresna Siwa Darawati ya tak tampa pengestuku tampan ana. Heeh. Angga loro janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho. Bingung sebab apa? Lah ngene tak critani. Nek Pakde ora prisa, tak caosi prisa supaya ngerti lelakon sing dumadya ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Lho, bapakmu ya kene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga saka kasatriyan Jodipati geger anak-anak Kakang Anturja Kakang Garwaca aku bingung kabeh wah simbok ari mbile nangis gulung koming lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit
gagak bongkol podang binurean macan nanggelur kuwi ora ana sing di weling karo bapak tindake nang endi andadake bingung mulo Kang Anggerwaca Kang Antarja nyebar aku ya melu goleki bapak aku ki nuwun sewu aku ki rumangsani wong bodho kok ya dadak goleki bapak ki barang tekan dalane aku bingung aku lek arep goleku nendi lek arep takon sapa wong bapak ora pamit bapak kuwi ora ana welingan apa-apa iya lah saka lima apa wis tok marani bapakmu ki siswa saka lima sing ditresnani karo Begawan Durna aku sowan ing saka lima Simbah Durna ora ngerti lungane bapak bapak ora ning saka lima ora ning saka lima ora lah terus aku mandek dalan bingung aku kelingan karo Pak Dikresna nyut sing mak nyut apane pikir aku ki lho pikir aku ki mak nyut kelingan Pak Dikresna Pak Dikresna ki titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tukang nentremke jagat mula Pak Dikresna kuwi diarani Sosro Sumena tegese Kang Paningal Sewu Pak Dik kuwi ngerti sadurunge winarah ngerti lelakon sing Pak Dik ora preso lah saiki teka aku ning papan kene aku arep nyuwun preso karo Pak Dik bapakku ki nendi nek pancen bapakku isih sugeng tak paranane tak jake kundur ning Jodipati nek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas tegese bapak wis ora ana muga-muga aku iso nemokke kuwan anu kunarpane bapak tak boyonge ning Jodipati tak ruktine sak tataning panembah karo aku arep takon nek pun bapak ki ora ana bapak ki agamane apa to Pakde lha kowe ki edan anak kok ora ngerti bapak ki ya ora tau salat ya ora tau aku ki bingung bapak ki apa kepercayaan apa kepiye sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah lha iya lah saiki aku takon karo Pakde bapak kuwi nendi nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng tuduna nggone ngendi nadyan aduh dikaya ngapa tak golekane mengko tak aturane kundur ini nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja bapak wis ora ana kunarpane tak ruktine nek Pakde iso nuduke matur nuwun nek Pakde ora iso nuduke kowe ngerti to watake Antasena nek Pakde ora iso nuduke ngerti to watakku iya aku ngerti aku ngamuk nang kene lho ngamuk tegese wis pokoke ngamuk aku nguyuh sak nggon-nggon kowe iki anak satriya kok polahmu kaya ponokawan ya wis ben aku ndugal warisan kok aku ngamuk nang Ndorowati aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki aku ora wedi karo Pak Dhe Udawa apa meneh anakmu lanang sombo kuwi selawase ora tau perang ming nang salon wae luluran bubuti kuku ngerok aku ora wedi sapa lho apa meneh kene ana Siwa Mandura rembelani karo Pak Dikresna aku ya ora wedi wis ngono wae ngerti to watake Antasena iku ora wedi karo sapa-sapa lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki medeni jagat dewa Bathara Antasena piye saiki ngene kowe kuwi ya wong lantip kowe kuwi ya wong pinter senajan Antasena kuwi wong kau wong dosa wong mlaha apa anane kowe ora iso basa kowe ora iso tata krama nanging ngerti ya uripmu kepareng ing Jawata kuwi dadi wong ndugal kewarisan monggo kinayoman dening para Jawata mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan siji Wisanggeni loro Antasena lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku kuwi nek ngono nggonmu duwe utawa nggonmu dikondangake dadi wong pinter dadi wong ndugal kewarisan kuwi ora ana gunane ora ana gunane ya nek ngono Antasena sing dikondangke wong lantip panggraitane kuwi yang ming kabar tok ning nyatane ora ana ya ngono apa piye aku gah ngene iki aku nek diomongan diwolak-walik ngene iki aku gah aku ini ngalem Pakde dadi nalindra sing pancen ngerti sak dereke winara kok sampean malah balik karo aku lho ora balik ning nyatane kok ngono kok ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak lah tegese urung binuka wiworo bapakmu menyang endi tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon dikersake dening pangwasaning Dat Kamurweng Dat nadya dipintero kaya ngopo pintero njoro langit persasat
pendhita ingkang wis sak traju sak bobot kalahan para Jawata wae nek tok takoni mongko durung dadi keparenging dewa bapakmu dingerteni menyang endi ora bakal ngerti nadyan wakmu ing Dorowati ya ora bakal ngerti ngono ya Dik iya mula aja banjur nganggo akal ning gunakno nganggo akal lah saiki ngene saiki gentenan bae gentenan piye nek pancen kowe wong pinter nek pancen kowe wong lantip aku sago nuduhi bapakmu menyang endi ning kowe kudu sago madangke kahanan Dorowati Gose kok sampean ngendika madangke kahanan Dorowati iki kok diganti sekringe sik lho tegese ngene lho padangno kahanan Dorowati padangno kahanan Dorowati Dorowati sik padang Dorowati katon tentrem Dorowati ora ana apa-apa kok tumrap kowe ora ana apa-apa ning swasana iki tonton nganggo permana jati tontonan nganggo netra batin kahanane wakmu ing Dorowati iki kepiye yen kowe iso madangke kahanane wakmu ing Dorowati bapakmu tak goleki tak duduhi nanti durunge bapakmu ayo pikiran gunakno atimu Antasena gunakno lantiping panggrahitamu aja kaya wong bodho lunga-lunga kowe anak werku Dara lho kowe putu dewa lho nek ora iso ngerti petenging pun wong ing Dorowati ora ana gunane kowe dadi anak werku Dara kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing ong candak di lho ngerti ngerti apa sing dadi sebabe Dorowati eneng dayo dayo yang butuhke pusoko negara Dorowati arenggo tombo negarane li ke taman pegebluk cocok apa ora aku ramani matur ora sawedi ora sawedi jadi sampeyan ngendikake padangno atine Kresna bareng tak gagapi aku manteng pangestiku aku entuk palimarmaning Gusti ngakarya jagat aku entuk pituduh neng kene neng dayo nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebut ke dayo aku ora nyebut jeneng aku ora nyebut inisial inisial iki apa ini dan itu sama-sama sial tegese aku ora nyebut ke jeneng ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing pakde ora patiya seneng sing pakde ora patiya dadi renaning penggalih mula waktu dina iki kersane pakde piye apa daya kuwi tak larak metu apa daya kuwi tak jotosi apa daya kuwi karmu piye aku manggap kare manut pakde dawuh aku nyendikane ora sawedi pakde nek pakde ngendika aku ngestokake dawuh nek pakde ora ngendika aku ya ora bakal ngestokake dawuh pakde ngarepe dhewe panusman ing jajalan ajukertane bawone iblis lanat Kresna yen pancen kowe ora bakal main maringake wujuding Sekar Cangkok Wijayamulya ora usah dadak kowe kongkonan bocah edan iki supaya kowe nyendhu karo pun gagang ora usah dadak didemok jenenge ora usah dadak disebut aku ki daya aku ki wong tuwa dibalang liring wae aku krasa lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana daya negara Dorowati sing gawe peteng ati nang Yai Prabu Kresna kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijayakusuma. Ya, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon kakang iki kadhangku wedha Rata Dorowati. Sing gedhe pangapuramu lho, Dik. Ora apa-apa, Antasena ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Koko Prabu Rawuh nyuwun ngampe Sekar Wijayakusuma. Mongko alasane dinggo dadi sarana waluyaning purut sing mandur ngene ketaman pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki jan adu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli?
Kowe kok wani nyendu karo Koko Prabu Mandura? Kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebab apa? Nek ditonton nganggo netra lair pancen kae Siwa Mandura. Ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Weh lah dalah, cocok Antasena. Weh lah nek ngono metu. Lho. Metu piye? Lah pirang nomoran? Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono? Nggo cegale. Mbangane ora. Aku nek ngantuke nek ora nyelentrem. Nyelentrem ngawur kok. Salahe angel-angel. Terus kersane Pak Dewi. Kowe madangke penggalihe Pak Dewi Ndorowati aja mung ketanggungan kersane padangno sisan Ndorowati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo jatine. Ya, nyuwun pangestu. Ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nanti Bapak. Iya, Antasena. Wis lenggah, ayo go, Pak Oyake. Setyaki kok maju iki arep ngopo? Kula menika meri. Lho, meri perkara apa? Koko Prabu menika menawi rembagan nanggir Antasena. Rembaganipun piyayi lantip panggraitanipun menika boten saged dipun mirengaken. Lan sampun kula boten saged gaduk gagapi dhateng penggali panjenengan. Ing atasane karo cah nom kok lirembugan perkara batin. Kula menika mbok kepengin sanget saged awas-awas kita kados dene Anggir Antasena. Pengin to? Iya, saestu. Lah kowe iki dudu Antasena, kowe ya dudu Kresna. Kowe kuwi Setyaki. Setyaki kuwi pakaryane minangka dadi senopati. Sing tok gunake okol dudu kok akal. Mula Antasena kae kuwi wong komplit. Ya digdaya, batine ya lantip. Lah yen kowe kuwi kurang komplit. Kowe kuwi digdaya kendel wani ning batinmu ketul, mula kowe ora iso nyawang lelakon sing iso disawang nganggo netra batin. Lah menika ingkang kula sanget kepengin saged kula menika nadyan digdaya dados senopati ning ya batin kula menika awas. Kudu nglakoni. Nun, kudu nglakoni. Kelambai nopo? Lho, prihatin. Wong prihatin ki ngasah batin, wong tapa brata ki ngasah batin, mula batine lantip. Saga. Sago? Saga. Tenan, saestu. Ora usah mangan apa-apa. Poso. Iye, saga. Pinten-pinten. Yen arep lantip panggraitane ya sak ora-orane maling sithike ya 40 dina. Saga. Kowe wong betah ngelih kok. Iya, kula saga. Banjur nglakoni tapa ning pucuk gunung. Kanthi sikil ngadeg siji, dada sedhakep ana ing dada setahun. Ngadeg sikil siji. Iya. Tangane sedhakep ning dada. Piye Kakang Udawa? Saga ngawon. Menika gampil kok, mengke kula yasake egrang. Iye saga. Sago? Saga. Setahun. Setahun saga. Nek wis kuwi mengko mangane setahun ming woh-wohan. Merowot kula kulino. Bagus. Sak banjure kuwi engko ngebleng telung dina ora kena sroting srengenge, ora kena ana cahya sing mlebu. Sarto mbok weruhi kudu peteng dedet. Saga menika kula kulino. Sak bubare kuwi aja campur bojomu telung sasi. Wala menika, menika, menika. Menika ing kedah kula pitang mengambal-ambal. Piye, abot apa nglakoni? Nggih, la ing Koko Prabu rumiyin menapa inggih nglampahi kados mekaten. Aku ora nglakoni mergo aku wis bisa wiwit lair. Aku wis bisa wiwit lair. Wong kuwi kodrate urip ning alam padang kuwi kepinteran lan sak piturute bab sugih, miskin, bungah, susah lan kepinteran kuwi ginarisake dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Lair ana ing alam padang dadi wong bodho lunga-lunga ora ngerti lor kidul wetan kulon.
kuwi ya eneng. Lahir ana ing alam Padang dadi wong pinter. Lahir ana ing alam Padang dadi bocah durung sepiro wis wasis, wis awas paningale ku ya pirang-pirang. Kabeh mau ora kok saka panggula wentah. Nanging kabeh mau saka kodrating Wang Mahanasa. Saka paringing Wang Maha Tunggal. Upama ta iki dina pun Kakang dijabel ngene duwe rasa duwe kamaskitan kang kaya mengkene mau, mestine Kresna ya ora bakal weruh kahanan ingkang lumantar paningal batin. Mangaten Prabu. Iya. Mula wong kuwi wajibe mung nglakoni kewajibane ingkang disampirake ana ing pundhaking saben titah ing gumlarane ing jagat mau dilakoni kanthi tuwajuh, ora usah sok meri karo keliwianing wong liya. Kowe dadi senopati ya dadi senopati sing apik. Kakang Udawa dadi pati ya dadi pati sing becik. Nglakoni kewajiban kanthi jujur, ikhlas lan sabar. Kanthi kaya mengkono, kuwi wis prayoga banget. Kowe wis nindakake marang dawuhing Wang Mahanasa lumantar uripmu ingkang wis diparingi dening Wang Tunggal. Matur sembah nuwun kula Prabu pencerahan-pencerahan ingkang kados mekaten menika. Andadosaken Padang raos sing manah kula. Ya Setyaki kok basamu kok rada angel saiki. Nggih kados mekaten menika. Udawa wonten timbalan. Awat-awat ana Antasena kepara Paduka. Ora usah melu-melu men dirampungi anak kula nang Rambu Gumbala. Nuwun ngestaken dawuh. Kubarna kang padha sebe ingsun kundur ngedaton kawula nuwun nyuwun pamit matur pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Sebab biar katalika wau. Nalika semanten kaya wis purna gatining pananggilan. Sanata ing Durawati arsa kundur ngedaton jlok saking dampar kula kinapit gambaran gading kadiraken sangganing para banjedi manggung ketanggung Joko Palorara. Ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandro tindak Sri Naranata katingal gumebyar busananing Sri Naranata wau. Yeah.
Sri Polo Dewanarpati Dewinares Swara Kresna Kalangkung Tresnani Romarang Diabanun Pongong Kalangkung Tresnani Romarang Diabanun Cinawi Pongong Walah dalang kuku karepi dewi Panus maning jajalanat Antasena laku dadi wani cubriya karo Baladewa. Jenengku aku ingkang gawe peteng jagat Nurwati. Disembuh aku ingkang gawe kisra kanan Guru Nurwati. Wah, Nger, Antasena, sawangen aku sapa? Aku ki wakmu Mandura. Lah kok kowe drangap-drangap sapenake dhewe kena tak andani apa ora kowe Antasena? Tuti lamun gatututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya ngong runanggana magawya gelari rawang bang Antasena Padhe Mandura ana dawuhmu apa? Ora aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe mara gawe wangsul ana pitakon kanthi bertitis. Mesthi tak wangsuli Pakde, ora-orane aku ora bakal wangsulan. Kersane piye, karepe apa, aku mingkari manut. Kowe mau ngandhakake, kowe mau ngandhakake. Yen to dayoh ing mrapta ana negara Ndarawati, ingkang sayekti gawe peteng jagat Ndarawati. Mula saiki tak takoni Wangsulana, dayoh sing tok arani mau sapa? Nuwun sewu. Ora arep tak tutup-tutupi ora aku ora bakal selak. Saiki tak nyuwun pirsa karo Pakde, jejere Pakde ning negara Ndarawati kuwi dadi apa? Lho, aku dadi kadange Werdaya Prabu Ndarawati. Wis kabeh wis ngerti. Nek sampeyan kuwi kadange tuwa, wa ireng ing Ndarawati. Statusmu rawuh ning Ndarawati kuwi apa? Sepatune sapa? Status. Walan. Tegese jejermu minangka ning Ndarawati iki lenggahe dadi apa? Lho, aku dayo. Lah. Mesine Pakde wis krasa nek dayo ning negara Ndarawati iki dadi pepeteng. Terus aku tak takon karo kowe. Apa aku gawe geger apa aku gawe kisruh apa aku gawe rame? Ora gawe geger, ora gawe kisruh, ora gawe rame. Ning Pakde gawe bingung penggaling Siwa Ndarawati. Mergo Pakde nyilih Sekar Wijayakusuma, ya to? Pakde nyilih Sekar Wijayakusuma alasanmu tok nggo tamba negara Mandura nggone ketaman Pegebluk. Negara Mandura iso waluyane nemu temah jati, jati temah mulya yen to tinunggon Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula penggali Pakde Kresna bingung. Penggali Pakde Kresna bingung. Arep maringake Sekar Wijayakusuma mongko kuwi pusaka nek ora maringake kok sik nyilih kadange Werda. Ya. Terus utusan karo Antasena kon rampungi perkara iki. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ngarani Pakde dadi peteng tumraping negara Ndarawati. Wah, yen ngono tok sumbring perkara. Ora ya njebuk adiku dhewe, Yai Prabu Ndarawati. Yen pancen ora ento ya aja diparingi ngampil ning ora sang dadak memirang marang kadange tuwa. Terus sirmu, kowe minggir. Perkara iki perkaraku karo perkara ning Yai Prabu Ndarawati. Kowe aja melu-melu. Pakde tindak mau aku wis dipasrahi karo Pakde Ndarawati. Antasena wakmu Mandura ladenono. Aja nganti gawe gerah penggalih wakmu Mandura. Mula nek Pakde arep ketemu karo Siwa Ireng aku sing ora entuk. Lho, ora entuk piye? Aku wis diparingi Purbawasisa. Kowe iki derajate opo? Kowe iki ya ping dayo ning negara Ndarawati. Lah kok dadi kowe malah balekke dayo? Ora ana jamak lu paling dayo kok mangsuli dayo? Nek aku ora entuk Purbawasisa ning Siwa Ireng aku ora bakal mangsulan karo Siwa Mandura. Ning gandeng aku entuk Purbawasisa ning Kresna
aku pokoknya wani karo Pak D balik ke Pak D jangan diketemu karo Siwo Ireng bisa menubahnya saiki niatmu biye loh aku tadi kuih nanti niatku biye aku ini no dalan tak ketemu karo Kresno nek aku rain tuh ya ngono kuih wani karo Pak D-mu wih biya nonton sini rata wadi harus sopo-sopo aku karo wong tua ya wani apa mana karo bocah sak ngisorku aku wani kegaranku yang siji aku bener karo sopo-sopo aku rawati ojo kok jamak lu meraih kita swanta diwa mudun wain nek onto sino bener dasarku bener aku ra bakal wati karo sopo-sopo lu biye yang ngeluk lu wani karo bolo diwa sing tawet dini apa munun saya bulu nek aku kebosokan ini karo Pak D mergo aku untuk purbawasi saning siwo Kresno yang durwati orang minggas orang yang bolo diwa pengen nyobok hati tanya Pak Demu ayo dijajal bolo diwa apa onto sino yang kini sing menang yang taker kasekten karo Pak Dimanduro wah lu gandang tidak aku tak ladeni Pak Dini nuwun sewu lu di musuh karo Pak Demu kowe ora lahir batin untuk sini ingatasi kowe nyepelek karo wong tuamu Manduro kowe tak antem kowe tak jotos mestinya kowe kudune bales kewan kae wae kepengen males yang dipiloro karo menungso apa mereka kowe menungso lah kowe tadi kowe orang bales karo Baladewa kowe nyepelek karo aku kowe nyepelek karo Noto Manduro yang kenapa biye di aku isih ngajeni karo sampean aku bales karo sampean aku ngejotos karo sampean sampean kowe kewirangan sampeyan isin tur ya aku ora ngerti tata krama. Jurune peperangan ora ana tata krama. Jurune peperangan ora ana isin, jurune peperangan anane mung kowe apa aku sing tekaning pati. Ayo, nek pancen nyoba karo Baladewa, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu lho, sampeyan sing dawuh, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu. Waduh, iki malah kesrimpet tang wayang. Nyuwun pangapura, Pak De. Tak nganggo gonaku dhewe, rusak-rusak ora nempuhke. Ayo jatosan bola tewa nuwun sewu sampeyan sing ngakon waduh binatang keparat jajalanan wah barang tak dawuh kon bales lha kok mak jelek neng dodo upama dudu Baladewa tak kira wis katriwandan ora eling Purwodaksina yo Antasena kowe
wani karo wakmu kowe mentolo karo wakmu Madura. Yen ngono aku kudu mentolo karo kowe. Yen aku ora mentolo karo kowe tangih aku iso ketemu karo Yai Prabu Ndarawati. Ayo maju kene. Kudu ngerti kekuatane Nata Mandura Prabu Baladewa. Biye, aku ngatur ke panuwun yo. Iki kenario Pratondo, nadyan kowe iku isih muda nanging lantep panggrai tamu. Yo, Pak De tipe bodho-bodho. Nih yo jomeng tekan semono, lho tekan semono biye. Aku mengar nagih janji. Nagih janji opo? Jadi sampean mau paring pangandikan nonton seno, nek kowe iso madangke kahanane Guru Ndarawati, kowe tak jarwani menyangenti bapakmu. Saiki Ndarawati wis padhang. Ndarawati wis katon padhang, kelilipe wis ilang, ya kuwi wujud Siwa Mandura sesinglone Jaramaya. Iya. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Gandeng aku iso nyingkirake pepeteng kang tumandune negara Ndarawati, aku nyuwun mriksa bapakku nendi, isih urip apa wis ora ana. Nyuwun mriksa karo Siwa Ireng. Antasena? Iya. Yang gue takon babakan perkara kuwi, aku mesti bakal meneh wangsulan. Nah, marem aku. Iya. Bapakku nendi, Pak Dik? Lah, ngerti nono. Wangsulanku marang kowe cekak aos wae. Yang gue takon bapakmu menyang ndi, aku ora ngerti. Iki sono perkara liya lho iki. Iki aku bar jotosi kakangne iso ngantemi adine, tenan. Kok sampean ngendikake mau aku bakal menehi pituduh karo kowe bapakmu nendi? Lho la iya, sing jeneng kekuatan menungso kang winates to. Ya ora. Kresna kuwi menungso, menungso titis dewa. Arep apa padha nyebut titis dewa? Ning aku ngrasa yen aku ki ming menungso lumrah. Mondene menungso kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Tur kekuatan menungso kuwi winates ora padha karo para dewa. Kulo nadan aku iki akeh padha nyebutake yen to Kresna kuwi titis sanggiwang Bathara Wisnu. Ning kekuatanku ing mapan ning jagat iki ya kekuatan menungso lumrah kaya kowe. Terus, lah ya kowe mau aku ora ngerti. Wah, iya iya. Kok malah kisruh ya aku. Lah terus sampeyan mbok menehi dalan piye aku tok kon ngopo? Tok kon kepiye takon karo sapa? Lah kowe kepengin takon karo sapa? Torto kowe kuwi ya kurang gawean kok takon karo aku ngono lho. Kusik sampeyan kuwi rak dadi kusiring para Pandhawa to. Pandhawa kuwi kreta kalau jarane, kusire Siwa Ndarawati. Monggo kreta kalau jarane lagi rusak, kusire kok meneng wae ora ndandani kreta karo jarane. Lho, ling golek onderdel angel. Wah, iki suwe-suwe ra macem-macem iki. Aku suwe-suwe nek mangkel iso tak gawe karang abang kana negara Ndarawati. Antasena, piye? Kowe iki titah winong wong dening Jawata, kowe iki titah kinasih dening Jawata tur dasare kowe iki ndugal kewarisan. Dewa sapa sing ora ngayomi karo kowe? Lah kok dadi kowe takon karo Nata Ndarawati? Lah nek pancen kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe bingung le goleki, lah mbok kowe iki munggah ning kayangan. Takon karo para dewa. Ora malah cetha to, ora usah dadak kedoyok ketarang kedarang-darang prapta ning negara Ndarawati. Tang samar pamoring sukmo sinukmaya winaya wing asepi sumimen tolang ing kalbu pambukaning warana. Oh ngono ya Dik? Iya. Oh iya. Ya nek ngono tamu gane kayangan aku. Ya wis kono gek mangkat to. Mengko yen dewa ora ana sing ngerti bapakmu menyang endi. Yang perlu kowe kuwi ya aja trima. Dewa iki ngerti marang mbahmu sing titah kok dadi ora ngerti karo bapakmu. Yang ngono dewane sing ngapus krama, dewane sing ngapus-apus. Dewa sing ora lantip panggraitane ora pantes dadi dewa nek cara aku ngono. Terus ngamuk. Oh siap. Aku nek kon ngamuk ya senenge ra jamak-jamak ora.
Dadi kok aku nek munggah kayangan Bapak Dewa to tak takoni ora ngerti bapakku nek ndi. Isih urip ya wis tekaning pati, aku ngamuk. Ngamuk kok. Nek aku kalah, ora nek kowe kalah, wong kowe iki digdaya, kowe iki ampuh kok. Kowe iki ngungkuli pil. Wis. Edan Kresna saiki lucu tenan. Mbok mengko kowe melu goro-goro. Hus, nambimu. Wong aku ya ming nirokke Petruk kan sik omong kaya ngono. Aja tok tirokke sampean ki ratu kok nirokke Petruk. Ora. Munggah wong Kresna njaluk pamit. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti lenggahe urip apa mati, ora iso ngandhake. Eh, aja takon dosa. Wanto sini ora bakal wegah yang temungso para dewa. Sing hati-hati ya Ngger. Yo, padhe nyuwun pamit. Iya Wanto sini. Sung wilahing Mastunama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Toto. Menapi? Menapa menika ingin dadosaken gara-garaning kayawangan teka wonten titah sewantah minggah mongko kanthi badan wadhag mboten pangling wayah ulun pun Antasena. Ah, menawi menika kula kinten mboten, kula kinten mboten. Mesinipun upami Antasena menika ndan ingin dadosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayawangan. Tumuntun mboten badhe wonten hawa asrep ing ngadadosaken ayem kados mekaten menika. Nyatanipun Antasena minggah wonten ing kayangan menika ugi mboten wonten hawa panas sekedhik kemawon di. Namung mbok menawi monggo kula aturi paring dawuh lan kula aturi ndangu dhateng pun Antasena. Wigatosipun menapa teka sowan wonten ing kayiwangan? Antasena, Kaki Guru ana dawuhmu apa? Padha rarjo sak prapta kita Ngger, kita ngabiyantur ning ngarsa ulun. Pangestune Kaki Guru wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Kaki Guru. Iya ya, Antasena ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono, ndak gegem dadiake jimat. Eh Antasena padha rarjo sak prapta kita Ngger, Kaki Narada wilujeng. Slamet tekaku bekti katur ya Kaki Narada. Oh iya ya tak tampa. Pangestu ulun tanpa nono. Ndak gegem dadiake jimat. Antasena, sawise kita ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan ana parigawe apa mara gage matur marang panjenengan ulun. Apa ingkang bakal kita aturake marang ngarsa ulun Antasena Kaki ana apa Ngger? Sowan kungersane Kaki Guru sepisan atur pangabekti ndungkap angka loro. Ngaturake bingunging atiku. Mergo dina samengko iki bapakku ya kuwi Bapak Werkudara lunga saka Kasatriyan Jodipati. Monggo aku wis goleki menyang ngendi di papan tambuh-tambuh nggonku ngupadi karo wong tuaku. Parandene urung entuk katerangan menyang ngendi lenggahing wong tuaku Bapak Werkudara. Mula gandeng bingung atiku tumuli aku munggah ning kayiwangan. Sing wigati aku nyuwun pirsa karo Kaki Guru bapakku Werkudara tindake nendi lungane nendi. Lan wigatine apa? Yen Kaki Guru iso ngaturake utawa ngendikake bapakku menyang ngendi lenggahe, aku ngaturke panuwun. Nanging yen ora, nuwun sewu Kaki Guru tinimbangane Kaki Guru kuwi dadi sewijining dewa, mongko dapukane ratu ning dewa. Ing mestine ngerti malah mubamu si ing titahe, ning kok tak takoni bapakku panjenengan ora iso ngendikake lan ora ngerti nang ngendi lenggahe bapakku, aja takon dosa. Aja mbok salahke yen Antasena ngamuk ning Suralaya Kaki Guru. Ing Mangyat Kurta Surupapangga Wagut Katinya Mawukyat. Om Antasena, aturmu lah kok dadi kaya mengkono. Kita ora eling lamun sejatine kita kuwi mapan ana ing Suralaya. Ing mestine apa kang dadi ucap kita? Apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun boya kena sugal kaya mengkono. Apa kita ora wedi kelawan walat ulun, apa kita ora wedi marang panguwasa ulun? Yen kita takon kelawan wong ngatuwa kita, Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun boya mangerteni lenggahing wong ngatuwa kita.
ing mesdine ulun ngerti marang mubah mosi ing titah nanging saka pangira ulun mendrane wong atuwa kita Siwerkudara kaya jinempana ing angin kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspra tanpa lari Antasena. Aku ming wasulane kaya ngono iki piye, Mbah? Nek kaki guru ora iso ngendikake kudune kaki guru kuwi rak ya prisa to. Mubamu sing titah siwiji-wiji kuwi prisa. Aja kok ming mubamu sing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana ing panguwasane kaki guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nendi panjenengane ora ora prisa. Nek ngono ora guna gunane sampeyan dadi kami tuwaning kayangan, ora ana gunane sampeyan dadi nalindra ing kayangan. Jebul peteng paningale kaki guru ora iso mawas marang kahananing titahe. Kanthi kaya mengko iso tak sebutake yonto kaki guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ana ing Janaluka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Mula bab iki aku ora nrimakake. Eh, Antasena aja kaya ngono sabar, sabar, nggih sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iso iki iso dirembuk kanthi sapi-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Ah, lah nek kita ngamuk ana ing kayangan kingku wah geger kayangan. Ora ana ingkang bakal bisa nandingi marang kridha kita. Mula kita aja kaya ngono ya Ger Antasena. Adi Pramesti guru kuwi pancen ora ngerti ning sebab kayangan uga lagi ana kahanan ingkang elok-eloki. Ingkang sakawit ana panas sumuk ngusundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabasa ning Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso ngonceki marang Sasmita iki ning durung dioncaki lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki ah mulane Adi Guru ora iso ngaturake. Kaki Trodora sampe melu-melu. Mari tak jungkir. Iya iya wis. Lah cilaka iki lah Trodora arep dijungkir iki bentuke piye coba? Ah kita iki sembrono ana dewa arep dijungkir. Antasena ulun mboyang ngerti Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempana ing angin. Kaya ilang muspra tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimakake kahanan iki. Kaki guru kudu mudhun, ora pantes dadi dewaning para dewa. Antasena. Iki kaki Bathara Indra. Ya. Apa iki dadi ucap kita sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para jawata. Jejere kita titah. Lah kok wani delangap dramun ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake. Antasena. Ora metu saka Bali Marti Kunda Manik lakon tak legandang dening aku wae lah kriwikan dadi brojokan kesuwe. Kawranggul mung kowe ngayuda kepapak bawat nyobentar bawat nyobentar kepapak nyo mung kowe ngaloko oh Antasena wong kang kaya kowe ora pantes diparingi urip ana ing jagat. Kita wani gawe geger ana ing kayawangan, kita wani memirang marang ngersaning Iwang Pikulun Jatimurti. Yekti kita wujute menungsa ing wis jelek nyawang gelaring jagat esem ing rembulan. Kepengin meruput manjing neraka ya mani, rasah kokean omongan Mbah. Si Mbah Indra sing mau nantang karo Antasena. Monggo aku ora diperkara karo kowe, perkara aku karo Iwang Pikulun Bathara Guru. Nek si Mbah Indra gawe perkara karo aku, ayo niati pi aku ora bakal wedi karo sampeyan. Mara mapan tak jabel nyawamu. Eh, eneng dewa tak gawe wirang tenan iki.
Ayo, mantemo. Ngene iki entuk-entukane wong sing senengane ngegung-gungke karo kabisane dhewe. Rumangsa kekuatanku ngungkuli karo panguwasaning dewa. Wah, jan iki isin tenan. Nek nganti aku engko keweruhan wong li perang iki Antasena wis wani nantang para dewa kok ngantem dewa iki kok kaya ming kurang sekilan. Angger tak antem kok kayane kena ning ora. Wah, jan keparat tenan. Pasang apa ya dewa? Apa ngendikane simbah-simbah biyen sing jeneng Aji Lembu Sekilan iki ngono kuwi mbah ya. Diantem ketoke kena kok kurang sekilan. Yo. Ning aku kelingan welinge sapa-sapa kae tautate paring pangandikan piye sepuh taruh tautate mejang karo Antasena. Nek kowe ketemu karo wong sing digdaya, nek kowe ketemu karo wong sing ampuh, monggo ditamani gaman ora apa-apa, ditamani tangan ora kena. Kon nyembah ping telu. Nek wis tak tembah kaping telu tak jajali. Mbok menawa iso dadi srana nggon ku iso ngajar karo Kaki Endra. Yo, arep Antasena kuwi ora tau nyembah ora iso ndodhok karo sapa-sapa ning tak cobane. Ming ping telu lek ku nyembah ning iso ngajar karo Bathara Indra. Ditenono Mbah kowe aja girang-girang gemu aja gleleng. Janggara sing jeneng Antasena. Lah kok dadi ngamuk punggung ning kayangan. Lumrahe titah ora bakal iso ngrayang saliraning para Jawata. Lah kok Bathara Brama diajar ente-entean karo Antasena. Wangun iku wis jeleh nyawang gelaring jagat Esming Rembulan kepengin tinjung akhirat nyawamu. Kowe tak obong mungsuh dewaning geni kowe Antasena. Dewaning geni ngetoke geni sak lumbung Bandung gedene. Yo, apa dikira Antasena wedi? Kowe lali yen Antasena kuwi papane ning segara. Tak nyuwun marang panguwasaning Kanjeng Hyang Baruna. Muga-muga mandi sing dadi penjalukku geni ora bakal tumomo ning awake Antasena tak
balekke ngobongo karo sing duwe dhewe. Nyebar tekanan dinti, ora melayu iso kobong tenan. Nun sewu dengkulmu atas kira. Ya mau dipati ora ngemat ke. Ana terus dateng ngene iki kok nganggo sepatu digajul nggon peteng. Lah trondolo iki. Ajre kula, wedi ngapa? Bathara Brama ngagem geninipun supados mejaya Antasena ning geni digetak karo Antasena ngobong para Jawata. Lah ra tenan to. Ah terus. Pripun wa? Ah wis kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora karo-karuan lah kok dadi Antasena kaya ngono iki kepiye? Wah lah pripun menika diguru? Iso ngandhake apa ora? Nek ora iso ngandhake aku ora trimo lho. Tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku ora ketemu karo bapakku, aku bali ning kasatriyan Jodipati ditangu karo ibu-ibuku. Nek aku ora iso menehi wangsulan, ibu-ibuku dhewe nangis do gulung koming. Aku ora nrimake lho Kaki Guru. Antasena piye? Nganti tekan seprene ulun durung bisa nggagapi menyang ngendi dunungi wong tuamu ya kuwi Siwerkudara. Mula sing gedhe pangapura kita ya ngger ulun ora bisa ngandhakake menyang ngendi dunungi Siwerkudara. Sing sabar Antasena mengko ulun bakal mbudidaya. Saiki aku njaluk Kaki Guru paring dawuh. Bapakku nendi? Nek bapakku ora ditemokake wis to aku mati ning kayangan wae tak lakoni. Nanging tak jaluk sabar ora iso kudu dina iki. Antasena aja kaya bocah cilik Kaki Guru iso ngandhake wis ora pantes sampeyan lenggane ing dampar Kayiwangan Silakandha Waru Binangun. Kudu mudhun ora gelem mudhun aku sing arep kudunke. Aduh ketiwasan Kakang Rodo. Sulang utamane lintang toya kusuma yana sumawur Oh.
Agung. Semuriris semuriris eko balik ong ong Kakang Semar aku londoro Molo garing, wonten dawuh den Petro, wonten dawuh ndara Bagong, wonten trimbalan ing dawuh ndara rumangsa susah Janaka krana ngelingi lampun tindak ing Kakang Mas Werkudara nganti temeka waknyaning mangsa kala dina iki durung antuk pepadhang Kakang Semar menyang endi tindak ing Kakang Mas Werkudara Arjuna percaya nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik mung batur wujuding pono kawan nanging aku pitaya lamun Kakang Nayantaka lantip panggraitane mula paringa dawuh kelawan Arjuna Kakang Mas Bratasena Werkudara mau tindake menyang endi yen pancen isih sugeng Kakang Badrana ndak aturi paring dawuh nanging tenyan wis ora ana Kakang Semar raganing Kakang Mas Bratasena menyang endi? Sampeyan niku le menggale kedawan. Le menggale kejeron. Sampeyan paring dawuh. Ndara Werkudara tase menapa mboten? Ya isin Den. Mergi nuwun sewu. Kewajibaning Pandhawa dereng rampung sedayanipun tase kathah kewajiban ingkang kudu dirampungake. Ala kok sampean paring dawuh apa Kakang Mas wis ora ana niku dasar sampean apa? Terus Bratayuda sesuk pripun sobi? Ora mandeg dalan mboten kanten-kantenan kedadosanipun ingkang raka tasih. Tasih kula apal. Kula niku apal, mesti-mesti pendak-pendak kula titeni. Nek sarandenging jagat menika mboten wonten dipun upadi namung setunggal Ndara Werkudara niku nek nglakoni tapa nek kisah saking kasatriyan mesti bali teng asal mula mulanira tegese piye mapan wonten ing wana Tik Balasara papan 15 taun bungkus disetrakake dening Kang Rama pun Prabu Pandhu Dewayana miat langeneng kalangwan aklar pandan moncar ong tinoner kakonang surum soro tetahan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing jagat Dewa Bathara Kakang Semar nganti ora tekan semono Janaka nggone menggali
mula ora usah dadak kesuwen mapan ning Karang Kadempel Ayu Derek nolaku ning Arjuna prapta ning tengahing wanatik Brasara papan panggonan ing Kakang Masduk nalika isih wujud bungkus disetrakake dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu Diwayana Kakang Latmara Sang Arjuna semunya kang kamanungsan Teraneng asto aneng asto Arjuna lunen maring adaw nadyan rada randhat prataning pun kakang ana ing Karang Kadempel si Adi nembe wae jengkar nggih arti ndak menyang endi Koko Prabu bingung raos sing manah kula ngupaya dateng Kakang Maswar Kudoro tumunten kula sowan dateng Karang Kadempel nyuwun pitedah kalian Kakang Semar. Kakang Semar paring dawuh kepiye? Adat lupiya ingkang sampun kelampah. Kakang Maswar Kudoro menika menawi nilar kasatriyan mboten badhe wonten papan sanesipun kejawi wonten ing Wanatik Brasara. Papan anggenipun Kakang Mas Bratasena nalika tasih timur dipun setrakaken dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu Suwarga. Gangsal welas taun gesang wonten enteleng ing Wanatik Brasara Koko Prabu. Gunjangkan sing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung Kakang Semar, kulo apa ya bener mengkono? Wong niku diwenangake mbudidaya ulah wis wong salwangsul pendak-pendak ndoro werku doro kesah tindak meniku adat saben ming mapan wonten ing Wanatik Brasara mergo alas niku gede tumraping Ndara Werkudara lelabuhane tumraping Ndara Bratasena. Iya ya Pak. Mulane kuwi. Kula kinten ngendikane Bapak kok cocok Ndara? Kula kinten ngendikane Bapak kok cocok Gus? Pun mboten sakokean gunem tanpa guna monggo dipun prepeki. Sopo Gong? Alas Tik Brasara. Aku diprepeki iki maksudmu piye? Ya maksudnya diparani ngono lho. Monggo kok Prabu ayo. Yen pancen bener ngendikane Kyai Semar muga-muga Werkudara tenan mapan noning Wanatik Brasara Arjuna kula wonten maring ngadawi tak kanthi ayi monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu. Thank you.
Seno ojo kaget apan ulun ingkang boyong kita anggone nglakoni topo ana ing wana Tebrasara prapting tengahing kula alit ingkang duk nalika semana kita pepanggihan lan panjenengan ulun ana ing tengahing samudra. Wah, ora pangling kaya ruci Bathara Dewaku. Yo pancen ulun ingkang boyong kelawan jeneng kita. Apa wigatine? Dene aku mbok kanthi mapan ana ing papan nduk nalika aku pepanggihan sepisan kelawan Ruci Bathara ana ing tengahing segara ana wujuding pulo cilik ingkang katon asri lan indah. Dene dina samengko aku bisa nyawang marang kaendahan ingkang ora ana imbangi ana ing jagat. Ngger, apa to sababe panjenengan ulun boyong kelawan jeneng kita nganti prapto ning pulo cilik ingin dadi papan dununge Ruci Bathara sabab ulun bakal paring jangkeping kang winastan sastra cetha paripurning wangsit ya ingkang winastan ngelmu kasampurnan lan sangkan paraning dumadi. Apa to sababe nalika semana ulun paring sakabeh ngelmu iku marang jeneng kita sabab ya mung kita siji-sijining satru ingkang bakal sinambiran kinaryo srana tentrem jagat saisine ya mung kita wajibing satru ingkang wis ngerti marang sangkan paraning dumadi wekasan buya bakal sangga runggi ngen kita bakal napakake jiwa kasatrian mangrurah satu murka ingkang mapan ana ing jagat kejaba ingkang kuwi
Gandeng kita wis nampa saking ilmu saka panjenengan ulun, ganepe kekuatan lahir lan kekuatan batin ingkang ulun bakal paringake kelawan jeneng kita dina samengko. Tanono liya mung wujud wayu katentreman. Nanging kita aja nganti bungah. Apa to sababe ulun paring dawuh kaya mengkono? Kewajibaning satriya ingkang wis antuk kanugrahan kang aran wayu katentreman sayekti tetep kudu reket kelan kewajibane. Ya kuwi duwe pakaryan nentremke jagat sawi gunggir Werkudara. Bermara remangos lumyung ambreng ngengkati karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah amara waryanto wah yen to pancen kaya mengkono aku mung manut karo runci Bathara guruku mula kake paringno aku ora bakal wegah nyangkul kewajiban nentremke jagat saisine mara tata-tata kita tampani wahyu katentreman nggih. Gunjang kancing langit kelap-lap maton lergin sanging risang mawe gandrung Runci Bathara Werkudara kepiye sawise aku nampa kanugrahan saka panjenenganmu ewuhaya nggonku bakal matur kita matura ulun ora bakal kepiye-kepiye kepiye nggonku bali marang kahanan jagat saisine bali marang papan gonku nglakoni tapa brata tingkemna netramu sak kedheping netra kita bakal prapting kang kajangka Werkudara. Netra wis prapteng wana Tik Brasara. Papan panggenan Sang Werkudara ngene pola lampah tapa anggayu wayu katentreman mulat ing mlajar-mlajar nggih Sang Hyang Pikulun Jati Murti. Aruto sakaing godho sang koro kula yen amutusa sang sri Werkudara guru hakek kuwi dadi kita ingkang mapan ana ing Tik Brasara alaku tapra kang mangkono wis bisa ulun westani lamun gara-gara ingkang mapan ana ing kayiwangan sayekti saka daya kekuatan kita nggone laku tapa nanging kena ngopo kayangan tumulia demedum pangroso tentrem ora ana ingkang padha ora ana wujuding satra ingkang ngolah tapa satemah gawe geger kayangan dening Bathara Ruci Bathara ya dewaku aku diboyok marang papan kayiwangane mukasan aku entuk wahyu katentreman paringane guruku ya Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci mengkono nggir ya syukur yen to pancen mengkono nanging sabab kita murca saka Jodipati kayiwangan rusak jalarane apa anakmu Antasena ingkang bujung-bujung lawan panjenengan ulun wah cah gedeng
Yo. Mrene. Mrene. Wah. Nyedak. Yo. Gawe wiranging wong gerak. Sing akon sapa? Ngorak arek kayangan. Mergo goleki bapak, goleki wong tuwa dadak gawe geger kayangan. Kulon Bathara Guru nganti mudun ning jagat Tronorodo nganti keplayu. Pamer. Pamer wong dadi wong digdaya, dadi wong kendel, pamer. Wah, bapakmu iki wong dosa, wong kau. Ning ngerti tata krama. Bathara Guru sing nitahke awake dhewe kok ngewani karo Bathara Guru. Pengen uraten trem uripmu. Wah, kandhan kusik. Wani nangkis. Perkara kata-katanya ditangkis gini. Kose aja nesu. Wale ora nesu piye? Aku izin karo Bathara Guru. Rawuh mrene. Ngandhake Antasena ngobrak-abrik kayangan. Ning bapak seneng ora? Seneng perkara apa? Bathara Guru kalah karaku. Ora caturan. Bathara Guru munggu gelem nenani karo kowe, kowe modar. Aja sok pamer. Yo wis. Rasah nesu. Wah, ora nesu piye? Golek ibu. Bu murene yo. Ngrembug golek ibu kok ibu murene. Kuwi gedhe banget yo wedi karo wong wedok. Cerewet. Bapak nek ndi? Topo. Hah? Topo. Golek apa? Oleh wayu. Wayu apa? Katentreman. Entuk gawe, Pak? Entuk. Wis kaya petruk. Antasena iki wong bebas kok. Ora kepengku apa-apa kok. Syukur, Pak. Aku ngaturke panuwun. Bathara Guru tekan kene ora gelem njaluk ngapura tak gecek ndasmu. Ya mundur. Golei malah dinesoni. Wah, guru agekku. Werkudara tindak mrene. Antasena, kaki guru aku nyuwun pangapura ya kaki. Sepiro gede ning keluputanku, aku njaluk ngapura upama aku kudu nampa pidana apa sing bakal mbok paringake aku saguh tak munggah ning kayangan. Nadan mbok cemplungake kawah aku saguh, watun bapak wis ketemu, bapak wis slamet. Mboya apa nggih. Ulun menehi pangapura kelawan jeneng kita. Ya wis, Kakin Rodo aku njaluk pangapura. Eh, ra apa-apa. Lha aku kok isih gegem watu iki apa kuwi? Antasena isih gegem watu ngopo? Aku kebelet. Kaya bocah wingi sore dadak gembol watu barang anggepe terus ora krasa ngono piye. Lah bocah pancen ya kaya bapakne blejebles ora beda. Ile anakmu tenan iki kuwi. Iya. Ning randi tata krama. Eh iso ora apa-apa wong bapakne ora randi tata krama. Werkudara. Iye. Ulun melu mangayu bagya. Muga-muga kita dadi jalaran tentreming jagat sawigung. Ya, nggih ulun kondur makayangan. Antasena ulun kondur makayangan. Sembahku katur ya kaki guru nyuwun pangapura. Iye.
Si Adi saka ngendi to, Yayi? Napake katrimane uripku golek kanugrahan. Golek kanugrahan? Yo. Entuk gawe, entuk. Apa, Yayi? Wayu katentreman. Lho iki Antasena. Oh, Wadi. Piye Antasena? Ha iki lho, iki sing ngakon aku, sing dawuh aku. Kowe takono dewa, nek dewa ora ngerti ngamuka. Wah, kowe sing ngakon. Antasena ora sok wadul-wadul kaya ngono. Lah kowe iki dilulu kok ya tok lakoni tenan to. Lah jarene kon ngamuk, aku ngamuk tekan kene Bathara Guru. Tekan kene terus njaluk tulung karo bapakku dikeplaki karo bapak iki nganti dekok. Bathukku sesuk meneh Kresna iki nek dawuh petungen. Aja wantun tok pangan wutuh. Kresna iki nek paring dawuh wujude gabah kudu tetep dadekke pari. Sawise kuwi tok pususi. Nek wis tok pususi, tok olah dadi sego lagi dipangan. Weh, atine suwe banget. Ngeyel. Kowe iki nek dikandani montor rasane ngeyel to, Ndara? Wah, Ndara werku Ndara ki nes ngono kuwi. Pikantuk Wayu, Ndara? Entuk, Petruk. Alhamdulillah. Ngempek kamukten. Yo. Pikantuk Wayu, Ndara? Entuk, nolo kareng syukur. Syukur den pikantuk kanugrahan Kakang Mas kula nderek bombong kula nderek bingah. Dene paduka Kakang Mas sampun pikantuk kanugrahan. Yo. Lho, iki bagonge karepe piye to iki? Kok digawe tengake arep ngopo meneh? Wis rampung, wis bubar. Slamet sak kabeh, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Yeah.
swamya ngambrengeng kati karunan ing kaswase dosa kondo astrat mojo om om long long lalu mangulati suryo mangrang sang waya om Werkudara kladuk nggone Siadi paring duka kelawan kadang muragil wis ben yayi yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa. Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir, iki perkaraku. Aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare nekula Sedewa kuwi adiku ku alon. Diopeni wit cilik nganti gerak, wit kuncung nganti gelung. Malah wani nentulani rembuk kadang tuwa, jarine kadang tuwa gantine wong tuwa. Kena ngopo malah wani? Wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara. Aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi. Tuman wae to. Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi, anggere ana perkara Sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo ben. Wis gedhe tuwa, mesti nak bali dhewe engko. Kok Prabu menika lho tenang kok aku iki tau lunga ya bali dhewe tenan. Ayo. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih kok Prabu. Nanging aku njaluk yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu wragil. Tak goleane. Aja kuwatir. Kowe rasah duwe rasa wasumelak. Pandhawa bakal komplit lima ora bakal ana ingkang jejer. Koko Prabu, wong menti melani ngadau. Ing mekaten Koko Prabu, sak mangke gandeng Sedewa sampun mboten wonten, monggo kula aturi nampi pustaka jamus nyang jimat lima sada. Aduh, yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit mboyong pustaka jamus lima sada. Gusih. Rawing si Adi Ndorowati kalau pun kakang iki bareng. Lah kok bareng karo kondur, kok si Adi kondur dhewe iki piye? Mangke menawi negari Ndorowati sampun madhang. Kula tumunten konduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dalaken kondur wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora guru. Mboten. Sawetawis kula aturi lenggah langkrumi wonten negari Ngamarta. Yo, manut. Yayi. Kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Thank you.
mendalon toto trapsilan niro. Cuma kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma gawe obronto di koma gawe obronto Werkudara iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Biayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok kuwi pancana kae. Ajare Dit. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Nah, terus kudu sontek. Wah, jaluk Dit. Ah, Petro iki mbadarke senengane. Petro dalem padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petro ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Berkampang itu nipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong, sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dua pure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Weh, dhe kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modal ora weh. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong, selamat kamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem ya. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Pengantenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petruk kandung bolong bodoran susah prap tamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong selamat. Nun. Bagong selamat. Pengantinipun sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kemarin ngelantaran sembah maha bekti kula kunjuk. Wah edan jangkep toto kromo ukaramu. Pengantinipun nggih. Prayoga kandung pun menunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampean gadis sekecake nggih. Yo. Penasar ujuan. Durung. Sami Petruk Podorarjo
Ndoro Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padarjo. Ndoro Janaka bekti kula. Iya, Bagong Pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petro wonten dawuh. Eneng apa Petro teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan panakawan. Drama punapata merah engson prihatin mas pogong micil tuda tanpa karyo sangkang renemekan Gusti kelong rino sak sekarnyo hong ono kawan ono podene siro tak timbali malah nangis Petro maturo yogene ono lelakon opo ono kawan dun pangapunten kula niku jane boten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ono opo mergi kanan karang kadembel niki peteng ya gang wong listrike mati. Wah, kira entuk-entukan rata kayak gue yakin. Kowe ra bantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Muna entuk dum berdua. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun puntul dewane mboten mireng kabar. Ora Petro, ndara karo cara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka iki mboten mireng. Ora ponakawan. Pon anten sesasi niki. Bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangan isi katan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya iso ora iso, mimik ya iso ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng riki niki mergo kok kean udut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo. Werkudara Kakang Semar loro banget. Wah, Petro ora wadul, ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur.
Petro mbok yo sowane Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah sakniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowano ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Lima cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep lima. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki wiyo diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dhereke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping telu lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petro mboten nonton kali gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak pak mati ya mati ning warisan didumse. Aduh paraimu lho kowe. Tak duk Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah tro. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak gareng kae meneh arep cilik ning Mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalah. Omahe meng manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikaei. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur. La. Ngapae? Ngapae, ngapae? Ratu dilunggu sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampun ten. Kowe tak jarwani ya Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Loh. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Loh kok 6? Iki rasa. Kowe nang ngono ta yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Rawayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih tiga sekawan. Oh, tu, ji, ro, lu, pat. Loh, kok meng papa, Tru? Papa kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro, nggih. Kadang utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan bendaramu jadi pati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sedewa nggondheli pustaka jamus kelima sada. Lah pustaka aja dipotokno ndi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang gondheli. Oh, dong kula. Dodok seling perkara kula wis paham. Dadi
Ndara Sediwa niku nggodhali pustaka Jamus miyang jimat Lima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada? Mergo Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane Waluya Yentoti numbalan pustaka Jamus ke Lima Sada. Terus alasane Ndara Sediwa? Sediwa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus Lima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan. Apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa nganti suwe banyu sinarin niku pas. Ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kakang Prabu Ndarawati. Kakang Prabu Ndarawati kesembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka ana jeneng pusaka kok di silih iki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silih kene niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggodhel niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo Bendara Munjodipati. Dura Werkudara. Iya Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat ngaten. Iya Petro, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngenten niku kok Antasena tukang rokok ora gelem, Pak. Minggat. Ngenten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagayane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndara Werkudara. Iya Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep lima. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki krungokke ora? Aku turu wae. Mugi ngantukan. Anggrekane iki ngantuk, aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggodani pustaka Jamus Lima Sada Jimat Lima Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyon ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Lo tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuting-nuting. Sampean ngaku aja goro, satria ku nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, yo. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora ngguku, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora ngguku. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep lima. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh lima, cacahe nang Karang Kajembel. Nek nganti meng papat. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Dira lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Mergo Pandhawa niku nuwun sewu, lima cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik lahir batin manembae tabri.
nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan iki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa werku Ndara Bagong? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi Buabat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra sadar. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nak omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo yo yo. Ngono nek entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notoh ke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang toto kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Lah ngopo aku teratapan teratapan dek malah ayo saiki we ngejak opo truk wong sulana truk lah piye aku ora patek wani nek ngene kowe jireh ora kene kene wong kene wis kebancut nyegur kali maju yo klebus mundur yo klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nang nyeblong kali ndodok sik. Wedi gara. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, oke, Dro. Ora sembrono lho, Dra. Ndara Werkudara. Lho, wong Kendeli ngene iki kok sebacuk nantang ora kaya kowe. Kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis sebacuk nantang ngene iki soluleh. Mbangane kowe karo aku lengan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, gecek keti. Metu sapa? Iye Bagong. Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndarek Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten? Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Tomajati yen tinimbaran pustaka jamus Miang Jimat Liwasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan ning negara Ngamarta. Terus aku matur nang Sang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus.
Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggolo dijaluk piye? Butuh aku ora ngerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa? Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kewedi karo kowe ya? Nek ndi papane wong Bonto itu metu jopo lekane atiku? Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njopo. Rajos. Jirih. Ora sakakan gurum tanpa kono ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe. Metu coba legane aku padha. Bagongan. Lah kowe iki ngopo? Nantang koko Prabu kok koko Prabu. Metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Ya santai. Asing repot rak kono. Wong kene rum siap-siap kok ora yo mangkat yo saiki Honda sing ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kowe? Njur do ngawur kata-katane. Untuk Dewa barang kok tentang ya sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit pamit nyuwun pamit madal pasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Ndara Janaka kula nyuwun pamit iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik kuwi sing muni aku. Ojo kaya bocah cilik nggih. Ndara nek kula lan mangan nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning sambi kula. Waduh kok ora walek lho omong. Ya mangku lunga sik ya. Inggih wis tak kendhawu. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya ya. Inggih. Ayo kangen no ya, inggi WA-mu isih kae sing wingi ngeto, inggi 081-125-250-375 aku menghitung-hitungan inggi kuwi adimu kok? Inggi ulemu banget kuwi aja sok salin nganggone adimu ya? Inggi sandangannya aja sok ganti inggi nganggone adimu kini atau anggo iso tok cantol ke pundaknya niki aking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal dhewe. Nyon pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Mbok bayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujuding panakawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ada ora weruh? Dosare kabeh. Bathara Narada niku sosok Petro sadol rame teng jero gludak-gluduk gludak-gluduk. Sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mengge ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun nggih Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun nggih Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati no nggih. Eh ya Nak. Nggih. Dadah. Nggih ngatos-atos. Pedone ora tak kandhani tuman wae. Wes merno-merno ae gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda.
Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilinge. Nek bosen kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka ngomatake lek truk. Iso meneng ora? Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mon nganten mawon nggih ngabari tok. Iya. Jeng ampun gawe anu tato atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Indra Jana kok. Iya sing ati. Ndura Bimanyu sehat to? Sehat. Ndura nek kula nyamamit. Iya sing ati-ati Bagong. Kok ya nek nggih sing ati-ati cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngaten mawon ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Nek nggih mengke ndak Selak Petro malah gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Dedaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya to. Iya. Ngaten nggih? Iya. Are iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ra caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampung-rampung. Oh ya, kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit pamit wong tak pamit pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit kok. Bagong Ratu Lenggah Siriwaka orang gawa Prabaya. Waduh. Ndara Janaka. Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara nek kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas iki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih. Iya. Eh. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andoko wono? Nggih. Pangling kali kula iki lho Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek silisik. Panjenengan menika ngambil dalipun kunduraken. Iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nilai kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Dipidana pati wae piye weh. Nggih. Monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna patih Handaka ngono. Maju kene di masjid Nusta Kendal Koko. Kan murungu negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tau Koko Prabu kemarang-maring dawuh menapa tatanan para kawulan wajabala aja nganten ing kasemyok ing aradan luwe-luwe bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata apa no kawan Pandhawa nun ngestaken dawuh
Yen pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula lunting dengan dawuh Kakang Prabu. Budhal nongkang padha sebe ingsun ku ndur ngedaton. Kawono nunisaken dawuh nyun pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nekula. Purna gadining pananggilan. Sanata asa kundur ngedaton jeluk saking gambar ngenapit apit gambaran gading kadherekaken sangganing perombahan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Inggih sampeyan ngambil pacaraning Kakang Prabu. Kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Noronoto namun kaki non saking mandro kaya gumebyar busanane